Kamu ganteng sekali. Oke, Mas. Makasih ya, Mas. Kono, Mas. Wis sing ngono-ngono kuwi aneh-aneh iki cah-cah kuwi lho, Mas. Karena ya cah aneh delok klambine aneh ya, Mas ya. Kandani ya. Sampe nek ganteng men to, Mas? Ya Allah tenan loh. Lah aku iki lanang. Oke. Iki Mas iki ya ganteng lho iki, Mas. Sampeyan ganteng men to, Mas? Padha lho ya anu. Irunge dikeluh tapi Mas ya. Mosok, Mas. Kok banteng gitu, Mas? Alhamdulillah makan enak ya to, guys. Duduh piye to? Alhamdulillah mangan enak. Lho, piye to iki? Carane piye? Saya udah mangan. Tak kok nih kene ben meletik irai nih luka. Gak mau nyaman. Oh, cas lagi cas. Kurang ajar ya. CS kan dulu. Yes. Alhamdulillah semangat apa sih? Tawa tawi tawar. Oke, wes ngono ae kene. Tawa tawine tawar. Saya delok ya Allah, bentuke ya Allah Gusti. Ya Allah delok rupane bulak kayak gini tuh. Seret. Enak macara. Inje, Mbak. Monggo. Dalamnya pundi? Kok cantik piye to elek kayak gini ya? Oh, alah nggih monggo, Mbak. Ayo. Seret. Lho guys, delok rupane ya. Sudah kan Mbok Doli kon ngampir. Neng di Sarban. ngampire neng di. Ning omah. Nyapa? Armela Unibal. Lancang. Unibal wong keluar be. Sok ben ae dok sesuk arep anu. Besok rias aku. Oke, arep turu nggonmu, Bung. Oh iya, ndang sus. Gredek. Piye? Kemana lagi Mbak Luki? Aku janji karo Felix kalau Mbak. Aku tak rono. Lah yo budal dhewe bedok kan moro kok. Kita ke Sunset. Dok tak ngegrab anu lho. Pode duwe. Aku bes film murah. Gak cukup 50 teko omah. Pak 112. bes soalnya. Oh, ya lebih nek gandol bis ya ro. Gandol truk kae. Aku iso, aku komandone Sun City ra. Kita mau ke Sun City dulu ya, teman-teman. Gak aku pokoknya gak medun kere aku wis ben bar ngisik nih wong. Kok kita mau melihat. Gak isin kowe kancamu koyo ngene. Aku malah seneng. Anak ini teko kene rupane kok ngono kuwi. Iya malah wong iki malah bangga to karo aku ngene. Ya Allah Mbak Manohara yo koyo ngono lho ngejak wong ngono ra isin ya ngono. Ya Allah ternyata Mbak Manohara baik hati tenan delok to. Rupane lho kumel kaya ngono kok ya dijak ning anu kok ya gak isin ya Mbak Manohara berarti gak pilih. Ora mitra yo nganu arep wirang ning kancane. Wirang ning kancane. Ya ora iso ya ora. Aja sampe. Gak aku wis medun aku wis ben. Aja sampe sedi masalah kurang aku tok. Masalah apa kowe? Kancane kudu ngrasakne. Wis jam ya mene iki arep anu aku. Arisan keluarga. Ya ora apa-apa to. Keluargamu gak ilang loh. Gak. Ilang lha digoleki memang kok. Wis to. Wis bedino ya arisan keluarga. Petuk terus buka waleh. Urung. Lah keluarga mencar-mencar memang apa kok. Petuk bedino buka waleh aku ngene iki mukok bedino petuk. Iya makane mu ilang. Gah gila. Aku ra duwe keluarga aku. 12 berarti ono lho Nasri ngono lho. Menang, manusia nyopir. Apa riwat Nasri pasar. Anu Menengo delok-delok wis sayu katok andek benderane kok LC. LC nek payu. Montang-manting gitu. Menengo. Gagah wis tok karepmu. Aja lho. Iso. Mun sudah barang makmu kok sak ngamuk teknik nul. Aduh ngerti ora ning Sari Rasa ndek mung lali aku. Ora rasa beli apa. Kok ning Sunda ya bareng ning Sari Rasa aku balik neh. Elek kok iso. Lah tuku ketoples kuwi nek gak ning Sari Rasa ora enek. Gune sing ini eneng. Sumini gorene. Enek ning Sari Rasa.
Ini sumini pirang-pirang kok. Enak neng Sari Rasa. Kita mau kemana guys? Dak dik duk, hatiku dak dik duk. Ah ah. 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 Hatiku dak, iya masih ke sarungan. Kudu tak lorot ya mas. Oh, jantenan. Kretek bolo. Jadi iso. Cik. Wis to meneng. Ya dumbar iso, dumbar gah aku wis meduna wae aku wis ning kene ae. Ya, gila, kita udah nyampe Sun City Mall. Ben to lah, meduna aku. Wis to meneng to. Gah kowe. Diam. Ora. Selamat datang. Silakan ambil tiket atau tempel kartu uang elektronik Anda. Dumbar wis to ben medun dhewe kuwi kok. Iki wong desa dijak dolan Ora ngene. seneng aku dolan-dolan ngene iki. Bahagia. Enak gak kancane akeh nu gak seneng aku. Aku solid kok. Oh ya wis sampe di-prank nek bareng-bareng. Solid tuh aku gitu. Oke. Gak karo koncone nu gak seneng aku. Kowe pengen mukbang tau, Gak. pengen mangan bareng-bareng tau. Oke, tak jak. Mbak. Dak. Ada satu lagi pokoknya aman. Wis sak turu. Toh, Weh, tenang. putar balik kene lho. Kita melihat Mau ya Velika. budal dhewe kagak aku. Lagi ku pas ning arep lawang iku no. Alah alah yes ben mandek ning kene kok. Arep nyapa kowe. Heeh. Kau tahu? Asu. Tak buka. Roman. Yo wong ki bar dijak mangan sapi lah kok ngene. Salah aku ya mbok prank turut kayak gini yo. Ora apa-apa, Mbak. Aduh, kok seneng banget sih aku adik ini ya. Nah, kita lewat dulu untuk nyapa tuh Mbak, buka ae wong pengen tot. Mas, Besok udah medul kene aku tak ning kene. Aduh, pade kaya wedhus. Aduh. aku gak sadarmu melemon. Gak apa-apa. Terus aku wis ora medun dumbar ae. Gak apa-apa, Pet. Kita mau ke parkiran dulu, guys. Oh, parkiran pinggir pintu kono wae, guys. Ya. Tak sermu. Loh, aku dianu Mbak Mila lho. Iya. Kudune yo jak mlebu ning mall kene pisan senam mumpung enek lomba senam dari. Wah, lomba senam. Jeret. Tuh, kita mau kemana? Ya alah. Parkirin gini loh, guys. Nah, parkir kono. Kemudian, Parkirin gini kok. kemudian. Oh. Kita guys. Duh, gila tak duk nih gini gue kue pas ngarep ini. Duduk kono. Nadalah. Dan tapi ya wong ber. Kini turun dulu mbak. Kemudian. Wis tanda. Agak. Turun lagi lo, mbok diem ya turut kono kok kesan. Ayo dah mudun. Gak kiri. Ayo toh mbak. Dang mudun. Loh, Dang mudun toh. Dang. gak aku ora medun. Gak. Dang mudun kini lo aku tak parkir neng kini toh. Dang mudun kalau Velika nih kono kalau aku harus delok Velika kok. Dan toh. Dang mudun sik toh. Kibake mek kerja tuh kayak ini. Mbak. Yo, ayune. Iki lho, Mbak, arek medun isin lho. Baturana, Mbak. Heeh, kuwi lho, baturana. Oh, isin, Mbak. Jan, Mbak. Sakne arek medun isin lho, Mbak. Endah lho, Mbak. Ayu mentok Ora. ukur. Ayo, Mbak. Mobil budi ki lho. Kudune wae. Oh, arep sasaran delok ki lho kok cokku ki lho, Mbak ning kene. Heeh, trae. Ayo, rono sik. Sik tak parkir kene lho, Mbak. Sik.
Ayo medun kek. Takon marani Velika. Lah, barjene dan. Barene kene wis. Ndang dulu kan. Nggih, Mas. Ini kontol. Tusan yo. Dosa ning apa ora mateni kewan dosa. Oke. Yang pian. Ayo turun. Ayo to, Kak. Ayo to. Kunci dikunci dek arune. Ayo ndang. Otone ora hajar tak kira. Ayo ndang mudun. Kak. Piye, Mbak? Mbak medun. Begitu. Bari kita kon nyeluk Velika sik to. Menengo. Tak kancing guys wonge. Ayo kita ke sini. Akan anak-anak dua ini. Iki mobil. Gak sing kono. Sing kono wongene mobil. Kelo. Nah, ayo Mbak mudun kene lho Mbak delok-delok sik ngono. Ngatalah. Kilo. Lah. Wes. Tak buka ayo Mbak, ayo. Ayo Mbak. Ayo toh. Delok. Ayo. Ayo, nah. Ayo toh. Ayo toh. Ayo kok Ayo ndang. Ayo toh, delok sik delet. Heeh. Ayo toh. Saiki ki drama kok iku. Ayo dan cepet. Cici lak ngono to. Heeh. Aku seneng. Acaranya jam berapa sih? Jam 5. Bar maghrib paling isak. Oh, bar maghrib paling isak. Gak, aku nang kene ae sik to. Lho ayo tak pilihne klambi ayo. Heeh ya, ayo. Tapi kok bayar dhewe. Yo gak tak bayari ayo. Golekne diskonan daster. 75.000. Tenan sikile. Sesi tak cepet. Delok ayo to, Kak. Ben ero, ayo. Lah iya. Aku arep ngene video Velika iki lho ndang ayo syutingno. Ndang to, Kak, syutingno. Sing delok ben akeh kok ngkondang ayo. Mboten. Nggih Mas nggih, ngrepotin jenengan mboten nggih Mas. Mas Dewi lho. Ayo to ndang cepet. Ndang ayo to. Iki kembarane beduk iki. Nyapa to kok jingan iki. Ayo kok. Ayo tak aku syuting aku regane TikTok nganu lho Velika lho. Dan to. Velika ngomong ngono. Lah iya. Seneni tak tanggungi jere. Ayo to ndang ayo. Dan guys, apike ku ayu lho. Ndang. Neng ndi to? Ora kok wis ta ayo. Jarimu delok diskonan. Heeh. Aku lu cek rati apik dadananku. Nyapa? Ayo. Nah. Niki Cina kok ya. Balik delok Velika engko bareng isak. Gak nutut kok dimulai engko bar. Ya gawane niki kontake lah.
Ayo dah cepet. Min motomu engko dilukas peteng. Ayo to. Ayo to, Kak. Tak tukone klambine, tak jebone ya klambine ya. Salin ning kene. Ayo to. Wis gogok. Kono mlebu aku dipundhut. Telu. Lah ku gak eleman. Tak bare mulai rene. Ya. Baturono bose. Aku tak mulai karo lukek. Parah. Kowe nggawa sepeda motor. Seneng kalau ngetonono. Seneng kalau delokan ngetonono ya teh. Jan bahagia nih masalah. Tenan. Susah ki aku ki yo kon susah. Iki lah nyapo. Ayo Mbak, medun Mbak. Mbak, ayo kok. Aduh, aku bahagia sekali sih hari ini. Nyapo. Kok ya wes oke. Ngono ae guys ya. Sungguh jaran. Wis puas. Puas ya. Kamu enak Mas Percel kok ning jero. Lah nek ning kene kok wani medun. Wani. Mergane lokalan. Warga Konoha lokal. Oh, warga perindapan lokal. Warga kok penganu perindapan lokal. Nek emang bahasa ngene iki ning Matahari kok rawani medun, ning Sun City rawani medun. Ayo guys, kita beli. Beli.